السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والخير والشر بمشيئة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله واصحابه والتابعين ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي Rabbanaftah bainana wa baina qawmina bilhaqqi wa anta khairul fatihin amma ba'du Sadat al-Qurama Wonten ngarsanipun poro alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, poro sesepuh, lanbini sepuh Bapak kepala desa, setuyo perangkat desa, ugi tokoh-tokoh masyarakat engkang dipun tak kanca makan, panitia, kanca-kanca El Jadid, grup seragamnya anyar. para bapak, para ibu, para sederek. Terutama engkang tasik umek dan ngajeng niki. Sesarengan monggong lahirakan syukur datang pun Allah subhanahu wa ta'ala. Kulo penjenengan taksih pinaringan kesehatan, kekuatan, kesempatan, semangat, dan insya Allah keikhlasan. Sarang-sarang hadir bersilaturahim, bersolawat, berdoa, bertolabil ilmi wonten majelis ingkang kita mulia akan menikah mugi-mugi sedaya binaringan rahmat barokah sohori danipun gusti Allah mugi-mugi kula penjenengan kalebet jumlahipun tiang ingkang tansah berikhtiar gayuh keslametan kabegjan kamulyan fi dinde wa dunya wal akhirah benjang lamun wancine sowan ngadep, ngersanipun Allah kula panjenengan sampun ikhlas tur siap khotimah para jamaah, ingkang kula tersenani, rahimakumullah kula namung badhe mau taken melih dateng penjenengan pilih sedaya kenikmatan rupinpo kemawon ingngkag kita tampi, niku Mmbo tenamung bermakna sebagai kasih sayang Nikmat sangkeng Allah niku Mmbo tenamung dados kawelasan. tapi ya dadi ujian kangge kula panjenengan. Wong remen digawe nikmat karo Gusti Allah iki piye polahe? Mula Nabi Sulaiman alaihi salam nalika nampi kenikmatan, nalika nampi kebahagiaan, nalika nampi kekuasaan, kemenangan beliau menyatakan hadza min fadli am akfur semua ini nikmat-nikmat yang aku dapat adalah karunia dari Tuhanku Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepadaku sebagai ujian kanggo nguji aku Apakah dengan nikmat-nikmat ini Aku menjadi orang yang syukur Atau malah dadi kufur Allahumma salli ala Muhammad Soale nikmat niku disyukuri nopo dikufuri sami-sami berdampak Sami-sami berakibat. Nek disyukuri akibate piye? Nek dikufuri akibate piye? Niki ayate wong remen wis apal kabeh. La in syakartum la aziidannakum. Nikmat kuwi nek disyukuri Karo Gusti Allah mesti ditambahi, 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 terus ditambahi. Dadi ne barokah. Wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat kuwi nek dikufuri iso berubah dadi seksa sing banget ngelarakno. Tambah lara, tambah lara, tambah lara, dadine musibah. Tak baleni ketoke sik do menteleng. Ora ngatekno omonganku kok. Ngatekno apa sik umek perkara runguman jajan ngono. Nikmat kuwi nek disyukuri munda apik munda apik munda apik munda penak munda penak munda penak dadine barokah tapi nikmat kuwi nek dikufuri munda lara munda loro munda lara munda elek munda elek munda elek munda sengsara munda nyonyor munda nyonyor munda nyonyor munda nyenyek munda musibah Lah kira-kira wong remen uripe niku kathah bundi, nek syukur karo nek kufur. Wong remen iki akeh ndi sing nerima karo sing ngersula? Akeh ndi sing taat karo sing sambat? Wis saiki ronda skala besar Kabupaten Tuban. provinsi Jawa Timur wis mesisan negara Indonesia niki nggih nikmat saking Gusti Allah I merdeka niku nggih nikmat saking Gusti Allah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa ayo dijawab kiro kiron Masyarakat Indonesia niku kathah pundi sing syukur karo sing kufur. Oh. Gue iki ra ndek cangkem ta piye njenenge. Ditakoni ngono ya ado kemayu. Lek merayakan kemerdekaan kae le. Akeh-akehe diisi acara syukur napa kufur? Ngaji campur sari. Kataman Quran apa dangdutan? Solawatan atau gendaan? Uh -huh. Wes ngene. Berarti uripe kula sampean niki iso ndak penak jenenge barokah. Urip e kula sampeyan niki iso mundak lara jenenge musibah. Karep piye modele kula sampeyan nglakoni urip iki? Nek nglakoni urip iki kok pinter syukur, mesti mundak penak, mesti dadi barokah. Tapi nek nglakoni urip niki kok kowe kok melok mesti ngombe to. akeh kufure mesti mundak lara namine musibah. berarti ngene. Wong apik niku nekakno barokah. Wong elek niku ngundang musibah. Kira-kira wong remen iki akeh ndi sing apik karo sing elek? kok angel ya ngomongi sampaiannya. wong ngapi niku nekakno no baroka wong elek niku ngundang musibah kira-kira wong remen ya akeh ndi sing ngapi karo sing elek <tuh> <tuh> Lek Quran niku wonten ashabul yamin wonten ashabus shimal Wonten ashabul maimanah, wonten ashabul masy'amah. Wis lek nanggone pewayangan kae ana bala tengen, ana bala kiwa. Ana bala Pandhawa, ana bala Kurawa. Ana bala satriya, ana bala buta. Ana bala Kresna, ana bala durna ana bala dewa ana bala duryudana ana bala semar ana bala togok saiki aku takok wong remen ki sing akeh bala tengen ta bala kiwa pendhawa ta kurawa pendhawa kok bengak-bengok bala satriya napa bala buta buta kuwi wong cangkeme ombom-ombbo Bala ini krisna atau durna? Durna, kalau tidak itu adu seperti no ini kok. Halo? Halo? Bala bologna... Semar atau togok? Eh, saya tidak harap. Saya ingin nih, <tuh> Berarti ana wong niku sing uripe nambahi barokah, ana wong niku sing uripe nekakno musibah. Sapa sing uripe nambahi barokah? Sapa sing uripe nekakno musibah? Niki tak sampekenoten pundi-pundi. Soale kula nggih priyatin kondisine masyarakat kok tambah ngene, tambah ngene, tambah ngene. Ayo bareng-bareng dandan-dandan. lek pengen jadi bagian masyarakat sing nekak no barokah ayat ini kau sing kudu dilakoni walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barokatim minas sama iwal ar nek pancen penduduk penduduk suatu negeri masyarakat sebuah negara amanu wattaqau gelem beriman dan bertakwa mongko ingsun Allah bakal mbuka no, kanggo masyarakat mau barokah-barokah teko langit lan teko bumi berarti syarate supaya ngundang barokah niku kudu amanu wattaqau iman lan takwa lah saiki sapa sing ngarai tekane musibah? Wa idza aradna an uhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqo 'alaiha alqaulu fa damarnaha tadmira. Nek ingsun Allah kepengen ngrusak daerah utawa negara, kuwi pembesar-pembesare tokoh-tokone -tokoh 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 Tak perintah taat, tapi malah dofasek, donggawe kerusaan, maka berlakulah ketentuan kami. Mereka melakukan pelanggaran dan penyimpangan, sehingga kami hancurkan daerah itu sehancur-hancurnya. Berdasarkan ayat niki, para jamaah singgarai tekane musibah niku. Wong gedhe-gedhe sing ora gelem manut dateng Gusti Allah. Pun ora usah bahas wong gedhe-gedhe. Kula sampean ora bakal iso nuturi. Aku wae iso kok. Heeh. Ayo dhewe mulai tekwa awake dhewe-dhewe, ndandani awake dhewe, ndandani anak-anak e, ndandani keluargane, ndandani masyarakat e. Ngoten nggih? nek jere wong remen ayo do ngrayangi citoke dhewe. Aja ngrayangi citoke kancane. Dijotosi kowe, Mbok. Ayo do metani awake dhewe, ora usah metani tanggane, nggih Bu, nggih. Gampang pundi to Bu metani awake dhewe karo metani tanggane? Heeh, mm -mm. gampang metani tanggane. Lek metani tanggane iso digaruk-garuk sak kor-kore sak lingsa-lingsone kenek kok. Kalau ingin menjadi bagian dari masyarakat yang membangun Indonesia ke depan, ibu bapak, halo, halo. ayo usaha dari wong sing iman lan takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalnya masyarakat ini iso dati tambah barokah, iso dati tambah rusak. Mergo ngeten. Dalam sejarah tidak ada negara di dunia ini yang abadi rungokno. tidak ada negara di dunia ini yang abadi pasti mengalami kehancuran biyen nonok Romawi luar biasa akhirnya berantakan Uni Soviet top negara adidaya superpower bersama Amerika menjadi polisinya dunia saiki berantakan kita juga punya sejarah biyen nonok mojopahit hebat akhirnya berantakan Onok Sriwijaya hebat akhirnya berantakan. Niku sejarah. Kan sejarah niku aslinya bahasa Arab sejarah. Tapi wong Tuban apa ngomong syajaroh. Angel, sejarah angel yo tipe penae sejarah. Yo tunggale nyelamati wong mati niku orang apem. Niku aslinya kan afun bahasa Arab. Tapi ilat Jawa apa muni afun repot yo tipe gampange apem. Sampe saiki anggere nang gembuk-gembuk kenceng ngono ya diarani apem. <tuh> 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 afun niku maknane pangapura. Kenek apa, -apa to nek nyelamethi wong mati kok dikaei apem? Lho niku piwulang luhur teko afun. Donga, harapan supaya mayit, mayit wong sing dislameti niku oleh pangapura sangking Gusti Allah. Ya, bocah ben bekti karo wong tuwa, diulangi donga Rabbi ufirlī waliwālidāy. Ampe muni wali walidaya kangelan wali wal wel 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 akhire digawe ne jajan iwel-iwel. Mulane lek nyelametī cah cilik kan mesti ana iwel-iwel wong remen kok diulangi Rabbana la tuzigh qulūbanā. Angel muni qulūbanā gawekna kulub kulupan. Lho kan wong remen ki nek jalurno departemen Perbadokan gampang paham. Wong biyen diulangi samir khairon fatrukil bagho. Ra muni samir dadi semar, khairon dadi gareng, fatruk diwaca petruk, bagho diunekno bagong. Yo ngono kuwi. sejarah kuwi asline bahasa Arab, syajarah. Maknane pohon. Nah pohon itu bahasa inggrisnya the weight Weight apa ya Itu pasti mengalami tiga fase Alah mungkin tidak ngerti fase Mengalami tiga tahapan Tunas Puncak Tumbang Weight apa ya Fase tunas Fase puncak fase tumbang. Nek bahasa remen tukul, metit, ambruk. Nduwit apa wae kuwi. Ayo bantahan tak enteni. Bung, pring, tunggak. Nek cilik-cilik nom-nomi bung, dewasa pring. Nek sing sraiso apa-apa tunggak. kebangkitan iya ya goprak kaya sampean wis goprak apa cah wong kene iki wis goprak kabeh kebangkitan keemasan kehancuran lek ten masyarakat ana bung ana pring ana goprak ana perintis ana penerus ana pewaris njajal aku takok ten kene masyarakat saniki sing wonten niku perintis, penerus napa-apa waris. Heeh. Hmm -mm. Saman golek perintis, sing ngrintis remen iki sapa? Wis ora roh sampean. Sapa sing ngrintis remen? Saman moro-moro karek manggon ngonoe itu? Wis ora eneng perintis e, wis ora roh maksud e. Penerus lamun eneng wis tuwi-tuwi, kon cerita sejarah e remen iki lho wis ora cetha. Dijak rapat to forum yang masuk angin kembung. adik beser bolak-balik nguyah nguyuh yang ada tinggal pewaris ya, elit-elit partai yang ada di Indonesia ini juga begitu yang ada sekarang tinggal pewaris lah namanya pewaris sih kan karek nerima warisan bro. uang nerima warisan Nang kira-kira warisannya kok bermasalah Raisong ngurusi, Songo ngopeni, ruwet Terus wih kira-kira warisannya diapa no? Wih pinter adol ketoke eh, wong kowe. Ana wong nampa warisan tanah, wombo subur apik gone strategis, tapi bermasalah ra ngurusi surat-surate, apa maneh utange pasakeh, Kira-kira warisane tanah diapakno? Heeh, mm -mm, potonganmu pinter adol kok. Mulane tanah-tanah sawah-sawahmu is ketuku pertamina kabeh. Ora roh piye wong sawamtek ngono kok. Gene nimbulat-nimbulat kae apa? Mosok men nek kepanasan apa-apa anu nyalahno, salah e mbok doli kok. Wes, saiki ayo berusaha ndandani awake dhewe terus engko jadi bagian dari masyarakat yang mendatangkan barokah. Ayo dandani desa dandani negara tapi mulai itu kawak edw. Wong kan eneng semboyan bangunlah jiwanya, bangunlah. nyanyi Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Nek membangun badannya, kalau pikir pun saya, insya Allah wes apik lah pembangunan badannya, pembangunan dohir, pembangunan infrastruktur, wis api, tuban ini saya kira eneng, dalan elek ira eneng, ketbian terkenal, tuban ini tekan gang cilik-cilik wes aspalan kabeh ket wes terkenal, bian bian. Saya ngomong betul karena Jenogoro di RNS Delok Nyelek lambenem aku sedelok sampulane salon. No. Eh, Rasah nyek wae. Podho wae, podho kok. Tiwas tak lem. Lho saiki secara umum le, pembangunan infrastruktur niku wis apik-apik kabeh kok, Pak. Apa meneh enenge dalan tol. Uh, membantu ngringkes perjalanan. Wong biyen Menempuh perjalanan aduh, Nek pengen cepet ikut unduh ilmu saya piangin, Nanti rakat, Neng nocipto mandeng, Pucu ingkrono mekek, Babakan howal songo, Posong rawat, Posong mutih, Posong ngalong, Pengen duwe ilmu saya piangin, Jadi waduh, Tempuh dalam waktu singkat, Wisssss! Kapok weh, Lah mlaku cepet masa kok crut ngono. Kuwi kok bojo nem kuwi. <laughs> <Malayai, mayayai, mayayai. laughs> Mangkel lah, ilmu saya piangin utawa duwe ilmu lempit bumi. Dadi bumi kaya dilempit mlaku iso cepet. Saiki ra perlu apa? Ana pesawat tok. darat, ya wis akeh dalan tol. Kula niku ten Banyuwangi biasane 8 jam. Saiki enten dalan tol wis tekan Probolinggo, 4 jam wis tekan. Kula nek ngilen to Jogja biasanya 7 jam. Sakniki 3 jam wis tekan. Cepet lewat tol kowe. Ora wong nyabrang kok. Ya ora kena lampu merah. Pokoke ndek dhuwit gelem bayar setiap sak kilometer bayar 1000, 10 kilo 10000, Seket kilo ya anggap nyumbang semen sak sak. mbangune dalan tol yo nganggo semen Ekonomi wis apik saiki, wingineane wis tak sampeno to. Endi saiki melarat iki lundhi? Ora ening wong kok kaliren ra iso mangan, ra iso klamben. Nek biyen percaya, saiki wis apik, wis biyen mangan sego putih, lawoh iwak pitike nek gak dina becik ora kelakon. Saiki mangan sego putih mbendino perkara pitik urusan nem. Biyen nek ening wong lara rata-rata penyakite mergo kurang mangan. Saiki lekne wong lara rata-rata penyakite mergo kakehan. Nggene apa mboten? Mulane dokter lek nuturi wong lara gek biyen karo saiki ra padha. Gek biyen nek ning wong lara mbek doktere dituturi kon mangan sing Mangan sing akeh ya ra enak-enak entah ya dipaksa to wong panganan wit tamba. Kon mangan akeh mb kurang mangan. Saiki lek ning wong lara dokter lek nuturi ra ngono kok. Njene apa-apa mb badoki kabeh kok. Mulane to apa-apa aja -apa diemploki ae. Sing ati-ati nek mangan iki ra oleh iki ra oleh iki ra oleh penyakite mergo kakehan. Tidur ngono Tauratu iki? Kelambi geben yuk welek-elek. Masa iki lundi yono kelambi elek. Apa maneh wong wedok-wedokin? Masya Allah. Mm, mm, mm. metu peng limo yuk ganti kelambi peng? Ganti kudung peng? Ganti BH peng? Yuk tena no. Ayaneng modelanyar toku. Ayaneng modelanyar toku. Online no. Awake oh, eh kelambi ni wedok wedo wedo. ramikir, saya ngelanang nek mergawe sampai gegrep puklek Ndah ya ramikir. Makanya lah tempat melaku bareng yuk kontras mama keren papa rakopen, mama modis papa jemburis, mama meling meling pipinya ya papa yang meling meling gegernya. Mama mulus kayak neon ya, papan jebrak kayak mercon. tenan no, iki sing wedoke ketok mencorong sing lanang iso burek-burke ngono kok Hajur ya wis nyatane ngono Terus napa ora iki Lha iki maksude wong saiki iki wis sugih-sugih endi to nek wong melarat saiki Omah ya apik-apik sing teko iki lha like kabeh omahe apik ra enek omah elek saiki Rai neng. kadang-kadang zaman kok kerosot oma elek takkan Dani. Aslinya omah zaman ku orang elek. Oma zaman ku api. Cuma onok tonggo sampean bangun omah api ngungkuli omah sampean. Mulai omah zaman malah ketok elek. Ya mau salah posisi ngono. Wang api elek omai bodoh karo Rai uang Mulai bapak-bapak ini sok ketok ganteng, ini sok ketok elek. Tergantung jejerane. Ya sampean jajar wong elek-elek ya ketok ganteng, Pak. Tapi lek jajar wong ganteng-ganteng ya ketok. Sampeyan kok jajar aku, ya kelem kok. Ora engke ya ora laris omonganmu. Mulane tak pesen, sampean ku nek pengen ketok ganteng, lunggu sak lunggu, sing ati-ati. Nggolek ora rombongan elek. mono tak jajeri cepet-cepet ngaleh. <tuh> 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 Wes, kui pembangunan badannya Apik kok misalnya, tapi bangunlah jiwanya. Niki prihatin, Kula kata disambati, dicurhati oleh konco-konco ustad, konco-konco guru. Jadi nuturi cah saiki karo nuturi cah ghek ni waduh bener lek ana pepatah biyen lak guru kencing berdiri murid kencing berlari lak ngoten nggih saiki guru kencing berdiri murid mengencingi guru Saman saeling to ora ghek biyen sampean sek cilik sore-sore ngaji nolanggar, langgar rame kelothekan I di parani karo tonggo, hehe, curame, curame, kelekep, meneng kok. Gini apa enggak? Wang bia peduli. Wayang ngaji kok yang bocah rame. Wei rap peduli sopot dituturi. Bocah bia nak dituturi, nurut, manot. Masa iki malah ingis ingis sok model. Le sepurane ya. Jenengan bia tu saya alit. Sekolah, na sekolahan kok nakal beling. kan ketara to mantan-mantan beling kan ketara <tuh> terus na sekolan kuwi dihukum karo guru diinjir dijiwir disebet nganggo diding. nangis terus mulai, to omah kondopake nek pak zaman biyen ki mbelani anak to mbelani guru ndeke omong pak zaman biyen ki lho mbelani anak to mbelani guru mbelani guru Kata anak yang madul, aku nengok sekolah di sebeti pak guru, Cukup na sebet yang lebih gede kok. Ayo, balik na sekolah ntar aku ya. Ayo, balik na sekolah ntar Tak sebeti tenan yang kau. Candak tangannya cek seret ke na sekolahan. Tekan sekolah mencukai guru nih, Matur suwon. Matur suwon pak guru, Anakku lo sampean didik, anak lo sampean gulau entah, Anakku lo sampean bina, Ngono nih pak zaman bian. Nah, pak zaman saiki Anake no na sekolah nakal, dijewer nangis mulih kondopane. Pakane mbelani guru to mbelani anak. Nggawa bendho kok. Di gurune macam-macam. Aku no maher ratu demek anak. Iki pak model opo kok ora anak. Padahal ndekne ya sadar ora iso ngulangi anake dhewe, didik iso dididik anake dhewe. Lho anak sekolah diulangi guru. Kok nek wis pinter akhlake apik manfaate ya kanggo wong tuane. Lu ngono kok gurunya di ureng Bento kabeh wong saya iki. Terutama wong remen. Makasih. Ya, ini wong bento ngomongin wong bento ya. <kuh>. Nyuan ngapunten. Anak-anak sekarang itu mentalnya lemah. sampeyan biyen Runga apa no Bocah kek bian. Kelas telur SD. Kita bisa bantu orang tua kok. Patel bocah kek kelas telur SD. iso ngomong adik-adik -e kok. Sampai di gendong buri, di kok. Sampai di gendong harap, sampai di tuntun. Kita bisa kok kandang bareng. Bagaimana? Kui anak zaman bian, le anak zaman saiki kelas telu SMP, raguda kau bobo. Tulanan HP, dikit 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 dikit. Gimana pembetan? Yo <tuh> yo tenan. Sekarang gini, persoalannya gak? Ngapunten ngapunten, ini kan jombe ulang tahun. Kulo ngomong amuan gini rapopo ya. <tuh> Sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Tak tak mudeng. Sekarang ini banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Belum siap membimbing anak, belum siap mendidik anak, tapi wes do kendel mana. Samane kudu ngerti ya. Anakan uwong kuwi ra padha karo anakan kewan. Sapa ngomong wis suwe. Mulane sampean lek duwe anak ya aja mek trima, rungokno to. Sampeyan ndek anak ya aja mek trima, mbok pakani wareg, disandange rapet, turokno nggo nanget, tarjete bocah ben sehat, giat, semangat, kuat diangkat berat. Rungokno to. Ojo mok dipakani warek disandangi rapet turok nonggo nanget tarjete bocah ben sehat giat semangat kuat lemu diangkat berat. Yo pancen yo penting bangunlah badannya semangat posyandu ki penting. Ono lagu ne to aku anak sehat tubuhku. Ayo to bu, ibu-ibu mesti apal kok. Aku anak sehat tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat semasa aku bayi selalu diberi asi makanan bergizi dan imunisasi berat badanku aku ya anak an wedus anak an wedus, anak -an pite, berat badanku ditimbang selalu no nah, targetnya yang penting kan lemu muda gede gua didol batinnya akeh Kalau anak-anak menunggu, cukup berat badanku ditimbang selalu. anakan anak an menunggu itu ilmu akhlaku dibimbing selalu. Jika berat badanku ditimbang selalu. Berarti tarjetnya lebih dari lembu. Makanya kata lagu-lagu yang tidak kritisi. Lagu yang mendidik. Cah cilik, bayi diulangi beli hidup. Tidak. di panggung di nyanyi no po Ami-ami belalangku kupu-kupu Siang makan nasi kalau malam mimik susu entah cilik kok diulangin beli duit Bayi se-Indonesia yo siang malam yo mimik susu Lainnya siang makan nasi kalau malam neritik Enggak lagi susu itu apa? yo panik Cah cilik kok diulangin beli duit iki lagunya maksudnya mendidik ndah si iret, tapi ya diganti sing api ini loh tepuk ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi kiai sekarang mondok dulu lah yang ngono toh tepuk ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi bunyai sekarang ngaji dulu tepuk ami-ami belalang kupu-kupu kalau pengen dapat kursi sekarang kampanye dulu no. Kok ami-ami belalang kupu-kupu kalau pengen disangoni sekarang ceramah dulu. Jadi Woi rasa tepuk tangan, rasa penting. Gasak bisa nengok. <coughs> Enang <coughs> <coughs> lagu aku seng ras sobon lagu burung hantu <tose> <tose> matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu uhu uhu. <coughs> serasa neng belas aku lagu, mungkin lagu ngenyek wong Islamo, Nisiki matahari terbenam hari mulai malam wayah maghrib tau, lo kok terdengar burung hantu, wayah maghrib neng dindi terdengar agan, berarti wong azan di padahon no burung hantu, terdengar burung hantu suaranya merdu, eneng burung hantu suaranya merdu, mulai keapan, wong bintoi leroh. nek burung hantu iki suarane medeni jenenge burung hantu kok merdu weh sing merdu iki suarane wong adzan nek kate azane di uhu uhu <tuh> iki adzan model endi mumpo diganti sing genah matahari terengokno to nggih apane wong delok wong bar suruhan iki kok iki ngono Ngeteri beras rong kilo, ya bingung, nak. No. Miyak-miyak wong ngaji, ya. Aku paling anti, pak, orang ngaji wong orang buah ini paling anti aku. Biasanya tak tinggal muli, hampir aku. Nah, Tapi ini kita tak pikir, wong nambahi. Nah, <silence> aku Kita terus nonton lagi. Ya, Jajal lagu ini diganti sing nilai edukasi, sing didik ini loh maksudnya. Matahari terbenam, maghrib mulai datang. Terdengar orang azan suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya ala sholat, hayya ala sholat, mari kita sholat. kok rako, uhu, uhu. <tik> Makanya aku rasa setuju, nek <tik> berat badanku ditimbang selalu. Oke okay iku lah, itu pembangunan badan, tapi onjolali, bangunlah jiwanya. Soalnya tak balanin nek anakan wong wira podo karo anakan kewan anakan wedus jenenge apa sing banter anakan wedus jenenge apa cempe wis yang penting dikei mangan warek dipakani warek dipakani warek dipakani warek lemu gede nanti dewasanya dijamin bisa jadi wedus yang baik menurut pri kewedusan anakan kebo jenenge apa gudel Sing penting keimangan warek, keimangan warak, keimangan warak, keimangan warek Lemu gede, dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. anak -an sapi jenenge apa? Pedet. Wis to, sing penting dikeimangan warek, ngono. Pakani warek, pakani warek, pakani warek lemu gede. Dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Tapi anak manusia jenenge bayi. Nek trimo dikeimangan warak dipakani warak dipakani warak dipakani warak pancen iso lemu kaya cah kae. Gedhe bengak bengak-bengok iso. Tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Nyatane no pengajian bengak-bengok kok. Halo. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Oh, sik ora paham tenan to. Mosok ngono manusia yang baik. Wis cetone kaya ngene ora paham. Ya tak baleni neh gara-gara wong sitok kuwi. <laughs> Anakan wedhus jenenge cempe, sing penting dikaei mangan wareg, mangan wareg, mangan wareg, mangan wareg, lemu. Dewasanya dipastikan bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Anak kebo jenenge gudel, kae mangan wareg, pakani wareg, pakani wareg, pakani wareg, lemu, gede. Dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri keboan. anak sapi jenenge pedet yang penting keimangan warak pakani warak pakani warak pakani warak lemu gede dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian tapi anak manusia namanya bayi nek mau terima dikeimangan warak di pakani warak di pakani warak pancen iso lemu iso gede tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan anak pitik jenenge kutuk wedok cili kiek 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 pakani warak pakani warak pakani warak dadi perawan jenenge doro Terus diperkosa jago. Sing merko jago limo. Sampai mekeh-mekeh. Diperkosa jago 5 kok. Melakune sampai sayek-sayek kok. Kira-kira dadi masalah napa mboten? Banteri to. Bar diperkosa jago limo kuwi lho, dadi kasus napa mboten? Urusan hukum napa mboten? Ya mboten wong pitik kok. Ambo diperko saja go 5 bar merko saja minggat kabeh ora ana sing tanggung jawab. Ora ana urusan, ora ana masalah, ora ngarah dadi kasus. Engko wayah ngendok yo tetep ikhlas, wayah angkrem yo tetap khusyuk, ndoke rolas netes bareng. Yo ora stres. Anake dingoni, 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 dingoni dadi gede. Bareng anake wis gede gedhe anak sing wedok dipendeli ya iso dadi babon, anake sing lanang diteladungi ya iso dadi jago. tanpa ngrepoti mbahe. Mulane ora Mbah Pitik ngomong putu. Ayo, Mbah Pitik ngomong putu enten apa mboten? Tapi Mbah Remen ngomong putu, enten apa mboten? berarti hebat endi wong remen karo pitik? Ayo saiki takke contoane, anak menungso jenenge bayi. Wedok Oh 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 nek trimo dipakani wareg dipangani wareg iso gedhe dadi perawan. Terus diperkosa karo kaos ireng kuwi. Dadi masalah napa mboten? Kasus napa mboten? Lha iya kuwi maksudku anak wong beda karo anakan kewan. <sukat> <ket> <ket> Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane. Kowe malah nyangoni rasa cerewet yo. Kowe ape ketularan kaos ireng kae. <tuh> ngapunten, ngapunten. Yuk kangen guyon. Guyon. Mangkane wau pesene kiyaine aja rungokno aja di cukup banyolane kuyonane tapi cukup ilmune, mbah eneng ilmune mbah Tapi kok ya diundangi angdek mbek wong-wong teh. Nyatane wong kene lakik bare ngaji mbek aku ge kapan kae wis kangen eh kok. Lho, nggih napa mboten? Lho, ya tenan. Kowe nek ngomong ora, nang muleh wae. Wis. Ngapunten. Ya wis nang liwat kok. Wis berkat ngono kok. ku suruhan pira Eh mbo remen wong remen Ya wis tak 15 menit Mulane ya Anak ku kudu dibekali karo ilmu diantara antara yang beda bedakno menungso karo kewan niku ilmu nek kewan uripe ra usah nganggo ilmu. Tapi lek menungso uripe kudu nganggo ilmu, kudu nganggo aturan. Wis, la saiki anakmu ben ora kalah karo anak kewan. Anak ben iso mandiri, iso hebat, berkualitas ora kaya pakane lah. kudu Kududisangoni ilmu telu, Bapak-Ibu. Pinten? Ha -ha, telu. Nopo mawon? Siji? Ilmu agami. Nomor loro? Ilmu profesi. Nomor telu? Ilmu kreasi. Wisiki ae? Ilmu agami didapat melalui ngaji. Mulanya udah sampai anak orang ngaji. iling-ilingen Bener aku ya apa aneh? Kowe modele kok kaya tersinggung to tak, tak omongi ngono. Nek kowe nek ngaji saiki kaya dadi kiai to buya kowe. Dilokno ngonoe kok modele kaya wong mangkel ngono. Wis ora apa-apa to nek bar pengajian kok. Yo yes, sepurane saiki aku tak tak ngomong se, nek ape totalan yo engko nek bar. Ora apa-apa kowe aku trimo mbok mangkel kok. Wis kulino aku dimangkeli ngene ilmu profesi didapat melalui sekolah mulai pos paut paut playgroup TK sampai perguruan tinggi nah ilmu kreasi didapat melalui belajar kehidupan melalui pendidikan yang realis pendidikan realitas bukan fasilitas wes gini rapaham ya rumah no aku ngerti kok ne utak murah nyantol wes ya ngerti mulanya tak jelas no. <silence> Biyen sampeyan sekolah sekolahan yuk gelek rohono tulisane takwa cerdas terampil. Niku modalnya nggak ilmu tiga niku, ilmu agami, ilmu profesi, ilmu kreasi. Ilmu agami mendidik anak-anak kita agar menjadi takwa. Ilmu profesi mendidik anak-anak kita agar menjadi cerdas. Ilmu kreasi mendidik anak-anak kita agar menjadi terampil. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu dulur-dulur kula para jamaah, nun sewu nggih niki untuk serius. Ilmu agami menghidupkan hati. Ilmu profesi menghidupkan otak. Ilmu kreasi menghidupkan otot. Ilmu agami mengolah rasa, ilmu profesi mengolah rasio, ilmu kreasi mengolah raga. Jadi, anakmu kok pandai olah rasa, pandai olah rasio, pandai olah raga? Ilmu agami mensensitifkan hati, ilmu profesi mencerdaskan otak. Ilmu kreasi memproduktifkan otot, ilmu agami datenko anakmu ahli zikir. ilmu profesi datenko anak-anakmu ahli fikir, ilmu kreasi datenko anak-anakmu ahli ikhtiar. Jadi anak-anak nanti takwa, cerdas, terampil, sensitif, kreatif, produktif atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, prigel. Sregep zikir, pinter mikir, gelem malir, gelem dangir, gelem nyupir nek duwe musuh wani melintir. Rasa Ilmu agami dan niati Akhirnya anakmu bisa bekerja pakai hati Namanya kerja ikhlas Ilmu profesi dan dani otak Anakmu nanti bisa kerja pakai otak Namanya kerja cerdas Nah ilmu kreasi dan dani otot Anakmu kerja pakai otot namanya kerja keras Jadi ono kerja pakai otot kerja keras Ono kerja pakai otak kerja cerdas Ono kerja pakai hati kerja ikhlas Taman rungok no? Wong kuwi nek cuma kerja pakai otot, kerja keras, kudu terima rezekine ya cuma pas. Tapi nek ditambah kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Apalagi ditambahi kerja pakai hati namanya kerja ikhlas, Allah janji diparingi rezeki tak terbatas. Tak urut. Nek mau kerja pakai otot jenenge kerja keras, rezekine ya mau pas. Orang beda sapi kebojaran We kerja keras pakai otot sapi dikerakal sedino rezeki ya pas sama nukui jaran kau nyeret dokar kau nyeret andong kerja pakai otot kerja keras rezeki ini ya menukui nukui lo uang kok kerja mek pakai otot petentengan kerja keras oleh rezeki ya mau pas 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 nukui tapi lek gelem ditambah kerja pakai otak jenenge kerja cerdas rezekinya lebih luas ki kerja profesi contoh dokter Dokter ya tukang cubles Tapi kerja profesi pakai otak, cerdas. banding no karo tukang cubles sing kerjanya pakai otot, kerja keras, tukang ngebor sumur. Ya, pada padha tukang cublese to. E, ngebor sumur isuntee gawedi ngono. Gawanane abot melet-melet. Mobat mabit gawane. Pauanas kring ngedrotosan gambul lemah ra karo karwan kok sing dicuples barang atus. Bolak-balik nyuplis paling duit satu sewu Lah dokter, ini kerja otak profesi, cerdas. Nah, cilik, kawan nane enteng, gono adem berase, ambune wangi dia jeni uang. Ceng dicuples si barang empuk tur nyeneng no. Al bokongu. Nah, nyuples bang bisa cus. Mbok sakmun ini rang arah dinyang no ambek uang. Petang atau sewu, petang atau sewu, lima atau sewu, lima atau sewu. Masa eneng dokter dinyang, pinter pak dokter, lima atau sewu. Bukan asal kirang pak. Rang kerja cerdas. Nah, jadi ya apalagi ditambah kerja pakai hati namanya kerja rati Nek kerja otot, kerja keras, rezekinya pas. Ditambah kerja otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Apalagi ditambah kerja pakai hati, kerja ikhlas, rezekinya tak terbatas. Contoh kiai. Anak gue raglum dari kiai kok. Samandhumono ana Kyai ketakaraan golek penggawean. Tumon ana Kyai nyuluh kodhok golek bekecot. <tuh> Keliling karo kokek-kokek-kokek reneng. <tuh> Tapi deloknya omahe oh api, apik. Kendaraane ya Mangan ya enak walaupun 3000 wong. Nondi-nondi ya dihormati, dimulyakno. Lho, bojone ya ayu. <tuh> Ndelok kiai-kiai iki rata-rata bojone ayu. Ana kiai bojone kok ora ayu, nasib. Lho iya to wong hiburane omek bojoku pisan. Wis tak qobbalallahu Merjo mergo kerja pakai ati. Lah modalne nggih ilmu telu Ngeten iki bagian dari syukur engko sampean. Dikeke anak ku disyukuri carane dididik sing apik. Nggih Bu nggih. Nggih. Heeh. Dikula wentah imane dincepno. Komkon ahli zikir. I kerja pakai hati. Penting. Mangkane sarana mendatangkan barokah di antarané kongkon dadi wong sing ahli zikir. Zikir sing iso ndadekno ati niku gemeter. Allahumma sholli ala Muhammad. Idza Allah wajilat qulubuhum. Zikir sampai gemeter. Artinya ini, gini, zikir nyebut asmane Allah sampai deredeg sampeyan nate nyebut asmane Allah sampai deredeg nate napa nate pas utang akeh kae utang akeh wayahe ya Allah ya Allah muga-muga ora -muga ya Allah lha ngono to nek zikir, Jadi gemeter, getaran karena zikir itu getarannya lembut, getarannya halus, koyok uang gringingen Jadi kayak orang kesemutan sekujur tubuh menjalar, sumbernya teko hati, hati yang bergetar, akhirnya sekujur tubuh itu ikut gemetar, ikut bergetar, dan getaran itu lembut, getaran itu halus, koyok uang geringgingen, zikir Nah itu kadang-kadang kan dipancing melalui gerakan. Nah, Innalillah lillahi. Eh ra ngandel ya wis diomongne kok. Wis pokoke pesenku ngene. Nek eneng zikir sampean melok. Nek ning istri kok sah melok. Nek ning majelis zikir melok. Wis melok ya. Ra ngerti artine, ra ngerti artine ya wis melok. Wong sing mimpinne kadang-kadang ra ngerti kok. Ra ngerti yo wis. Sampean ra ngerti Gusti Allah sing sampean zikiri ngerti kok. Kita kayak bukti ya. Dikir gue nyebut, Kenapa? Nyebut. Uang yang gergelem nyebut, walaupun orang ngerti arti yang disebut, Kok teko kok barangnya. Kayak zaman misalnya melebu restoran melebu restoran, terus kalau pelayannya ditui daftar menu, sedia makanan, iki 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 tulisannya lontong balap, Samane asline ra ngerti, klontong balapi apa ya? Mosok lontong balapan ampek pitik ta piye? Kan ra ngerti sampean. Ra ngerti, terus sampean kok gelem zikir, gelem nyebut nanggone pelayane. Mas, lontong balap. Enteni lima menit engkok teko barange. Padahal sampean ra roh, artine apa lontong balapi modele piye ra roh. Tapi mergo sampean zikir gelem nyebut, teko barange. Podho, sampean nyebut asmane Gusti Allah. Ya Allahu Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaymin <tik> Rang ngerti artinya eh? Tapi mergau sama dhikr sama nyebut Kebaikan demi kebaikan Tekon yang sampean diparingi di gusti Paham enggak pembenten? Paham enggak pembenten? Mana? Tahu tak contoh enggak? No. Dhikr sebutan Lu sebutan nih Ojo dianggap sepele, ojo dianggap remeh. Sebutan itu punya kekuatan yang sangat <tuh> dahsyat. Alah jumbul ya wes kok. Dahsyat ya kudu kok. Barang sing asline orang di kekuatan, bareng dikai sebutan malah kuat kok. Contoh. Kertas Ya kertas, kertas ini bahasa Inggrisnya the, the Ini ku Ini ini rak Alah nilai ini yang kertas ini tuh Nek coro wong remen yo nggo buntel berambang, nggo buntel lombok Karo cah cilik-cilik nggo buntut layangan, nggo keloyopan Nek kertas biasa Tapi kertas ini kok dikei sebutan Dengan mode tertentu kei sebutan seratus ribu rupiah dadi apa? Duwe kekuatane dahsyat nek wis ana sebutane wong ijane ora ape milih, ora ape nyoblos malah gelem nyoblos nek wis kenek napa mboten? Nggih. Oh, ya kelakuane ngono kuwi. padahal mek kertas ana lho kekuatan koyo ngono. mah nyoblos malah gelem nyoblos. Jane wong wedok cerewet. Ada gadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagadagad A langsung ditempleki sak gebok kertas sing ana sebutane. Plek bisa malah sepira ning suarane. Kaen, nggih. Okay. Gombal lho gombal. Kuwi asline yo nilene yo mek gombal klembrak, klembruk ngono kuwi gombal. Wis gombal wis ngono Tapi nek kain kuwi dipasang ning pinggir dalan terus dikasih sebutan, "Hadirilah ngaji bareng." bersama mbah sapa ngono Allah rasa promosi wis kelarisun <kuh> Dirilah pengajian umum bersama mbah sapa ngono karo dikeki fotone mbah sapa ngono Lha kuwi mek trimo kaen lho trimo iso ngundang wong pirang-pirang iso toko kabeh mergo ning sebutane paham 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 maneh umpama ya wong remen pas ziarah wali songo rombongan ngangge bis ya mesti mosok nganggo geledekan. pas tok nggone ngampel Surabaya mriko nah kula nggih pas ziarah ten tapi wong remen ra ngerti kula kula ngerti Medan itu kebesi gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu-gerutu. Tidak dulu. kok kayak orang remen kayaknya dulu. Buruk-buruk kayaknya. Orang-orang aku. Pas melakukannya. Mereka nengok pun, Tih? Kulon kayaknya. Nah, terus. Aku kamburi. Likir aku. Nyebut. Bengok aku. Remen. Aku trima bondo nyebut Remen. Li wong sabisi lho. Melengak kabeh. Aku ora perlu nguntiri gulune siji-siji. Padahal jenenge ora Remen, jenenge ya Tarno, ono Parno, ono Parmin, ono Parman, ono Saeno. Ono Wiji. Iya, Kamit. bareng aku nyebut remen lo kok melengak kabeh merga apa karena merasa ada hubungan dan keterkaitan dengan remen aku terima bondo nyebut tok lho kekuatane iso ngono wong sakbe iso meluntir kabeh gurun terima tak sebut apa maneh sampean kok nyebut Allah iki malaikat sak langit timerhatekno sampean kabeh Paham napa mboten? Nggih. Iki zikir coba anggap sepele. Lah ya zikir ki nyebut kok iso piye. Ngene le yu, ngene le yu. Ya perlu tak jelas nih. Wong bakal sambung tekan opo sing didikiri, opo sing disebut, wes ya. Bapak-bapak ya, atene sampean kok nyebut ini. warung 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 engko bareng ngaji tok warung ibu-ibu nah, sing takon piye dikire mang kuwi atine kok nyebut kolek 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 engko bareng ngene ya mangan kolek wo duwe simpenan kolek nang no jero kulkas niki contoh, aku yang ngono atiku saiki kok nyebut berkat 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 paling kok oleh termasuk ngaji apa meneh ngaji Quran niku pendidikan dasar mriki lampun wonten TPK. nggih TPQ madrasah diniah pondok-pondok pesantren terusne Quran niku aturan kok menengo ngaji kok ora alih wus lo karepe piye ngundang dhewe wong urip ku kudu nurut aturan nek pengen slamet pengen bener Maki. Nek muh ya kaya kowe ngono kuwi dadine Iki <coughs> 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 jenenge ra nurut aturan to Wong ngrungokno ngaji kok sometkring nang kono Kowe ra nurut aturan to kuwi jenenge Yo ngono mesti peringkate sejumlah murite kuwi <coughs> Halo Bro <coughs> Eh ora apa-apa. Hati-hati nek ceblok. Nuun sewu. Jenengan saged memahami omongan kula nggih? Pokoke so, aku ngomong ya ora ndak amukan ngono ae. Eh, timbangane teko rene kok nganggur ya. Jandonan ngomongi wong remen ya sing bolone kaos ireng ngono kuwi. Cara wong berkendara ning jalan raya iki ya kudu ngerti rambu-rambu lalu lintas. Neng -neng ini nek ning tandha ngene apa toh? Oh, kok ning tandha ngene, oh oleh gak oleh membunyikan klakson. Eta pak ening tandha trompet ngono kuwi. Lho oh, iki kok ning tandha ngene, oh gak oleh nyalip ini apa Eh, e, nek nah, iki ora oleh balik iki. Ya ning tandha P kok disilang, eh ora oleh parkirno kene iki. Kudu ngerti. Paling mboten ngerti artine tiga lampu. ono lampu hijau, ono lampu kuning, ono lampu merah. Kudu ngerti. Apa to lampu hijau, apa to lampu kuning, apa to lampu merah. Wong Islam kudu ngerti. Endi sing lampu hijau, endi sing lampu kuning, endi sing lampu merah. Endi sing halal, endi sing syubhat, endi sing haram. Kudu ngerti. Endi sing diperintah, endi sing peringatan, endi sing larangan. Halo. Sama nih ngurung wakna Oh yo wis, heeh. ngomeng aku. aku Engko ora bener ge yo tak kok. Iki kok lampu ijo. Oh berarti halal iki, perintah lakoni. Lampu ijo perintah lakoni. Nah, iki lampu kuning, sebat iki. Perhatian iki. Peringatan iki, hati-hati dan waspada. Nah, iki lampu merah, haram, larangan iki, mandeg. stop. Lah saiki akeh wong sing ora ngerti aturan. Ngapunten, ngapunten. Lampu merah bablas, terobos wer. Remen dilawan. Bareng lampu ijo meneng e bidek. Wong sing ngguri wis ngebal, ngebel tot tinggal rokokan Wayahe lampu kuning muter-muter no perapatan. Paham ora iki? Halo. Saiki akeh wong ra ngerti aturan diperintah karo Gusti Allah meneng e ra gatekno. Dipenging karo Gusti Allah malah dilakoni. Dikei peringatan nimbullet. Ya kaya wong remen ngono modele. Wong nek model ngono ku kan ketara. Nun sewu, Diperintah rukun, niku rak perintah lampu ijo to. Tapi enten mboten wong remen sing karo ora rukun. Wong e teko. Paling nganggo kudung ijo to wong Hai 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 genek kurung wajan akbar Allah akbar Hai mesjidmu yang nona Azan Pratt the SSO subuh rungakno Allah wa akbar Allah Jurang nge Leh, kita terakhir lagi. Kui nek ono adan, kui lampu hijau. Berarti kalau zaman wayai diperintah ngadep gusti. Allah melalui sholat. Masuk beri kita si enten sing dereng sholat. Wah. Anu kalau makin nyuwun data ke? Kok saru wong remen kok rasolat yuk saru nung rumang saku. biyen remen saiki wis e saru nang rumah saku ora pantes wong remen rumah saku meneng minggat sing ora salat ora dadi wong remen rumah saku lho rumah saku we, berarti diperintah lampu ijo lah iso yo jamaah muni um, dipanggil kok jare pengen tuk rahmat jare pengen dikaei barokah jare pengen dikaei ridho pengen dikaei pitulur derajat Diceluk kok ora maro. He, eh, ening wong pengin dikeki. Diceluk karo sing ape ngekeki, kok ora maro ora teko. Wong waras ta wong bento? Ndek, dijawab sayang. Ana wong pengin dikeki. Terus diceluk karo sing ape ngekeki kok ora teko. I wong waras ta wong bento? Nah, saiki pengin entuk rahmat, ridho, barokah pitulukur derajat. Diceluk Gusti Allah. Lah kok ora jamaah. Waras ta bento? Nah seki wong remen nak sholat kata sing jama'ah atau kata sing boten. Nah berarti wong remen akan di seng waras atau seng bento. Iya toh. Wah seng ini apa ringkes seng ini? bener ngomong aku. Kok kleru ngomong tambahan. Anak salat usaha no jama'ah ngona. Soale yuk jodohnya kalau sampean sholat di jama'ah. Nera jama'ah merawas, nombok keterima, nombok orang. Kok iso? He. Kula sampeyan, kula sampeyan termasuk sing ceramah. Iki ngaku gak ngaku nek salat 99,9% ngelamun. Lho ya ngaku. Lho salat model ngono ku kan mrawasno, keterimo to ora salat ngono. Nek ijen lho ya nek dhewekan lho ya. Kadang-kadang lek niate wis uson. Uson.

Tapi kula sampean tak ya ngukur awake dhewe-dhewe to. Nek salat model ngono. Lah nek gelem jamaah, Pak, mbuh piye modele salat. Akeh keterimane timbang gawe. Wong sampean khusyuk ya. Imame khusyuk. Wong sampean katut khusyuk kok. Engko sampean ora khusyuk. Imam ora khusyuk. Terus ana salah siji makmum sing khusyuk. Katut khusuk kabeh kok nek jamaah. Wis to saiki imam sama makmume sitok-sitok orane sing khusyuk. Nge nek salat gawe soft barisan mila kenceng rapet mungkin katut husuk kabe kok makanya judo ini jamaah apa mana jadi makmum pawena tuh makmum ram mikir belas ram mikir makmum karek ngetot no imam imam ngadek ya melok ngadek imam ngangkat tangan angkat deh kok gua imam takbiratul ikram Allahu akbar melo Allah akbar dalil amin ramikir ramikir Engkau wayai merkungkung, yo melok merkungkung. Imam nyengongok, melok nyengongok Imam dilosor, melok dilosor. Imam tangin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dolin, amin. waya ruko, melok ruko. Hmm. Mejet iki, saiki eneng asin nih, penak. Ngunu gile. No buku catatan amal itu tulisannya, nama Surati, alamat Remen RT 7 amal solat berjamaah keterangan khusyuk dalam kurung nunut kena gelom jamaah ngono Iya karepe. Lah kuwi tes-tesan, Pak. Ya meneh ana adzan iki dites karo Gusti Allah diuji menang di tak At karo sahwat apa mana adzan subuh yang teskis, apa teskis kis yo apa ya jenenge teskis kis yo ya tes tesan ngono lah lek kanggo ni wong remen iki apa kis yang disung iki kok <tuh> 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 gelane men diadai teremos kuwi teskis kis tes apa Kanon as-shalatu khairum minan naum. Salat kuwi luwe apik timbang turu. Tapi kinten-kinten tiyang remen enten boten sing prinsipe diwalek an khairum minash-shalah. Turu luwe apik timbang salat. Enten boten? Kok ora nyaut ya. Nek wayah adzan subuh ki remen kathah pundi sing budhal jamaah karo sing tasik turu? Niku kan Oh jamaah turu ya. Khususene jamaah kelon bareng ngono. Iki kan testesan. Salat kuwi simbol akhirat, turu kuwi simbol donya. Sampean milih ndi akhirat karo donya? Halah-alah rasa jawab sik. Iki testesan. Salat niku lambang akhirat, turu kuwi lambang donya. Lho mesti kandani to. Salat kuwi luwe apik timbang turu, akhirat kuwi luwe apik timbang donya. Walal akhiratu khairul lakaminal ula. Akhirat kuwi luwe apik timbang donya. Nah, akhirat iki simbolé ganjaran sing sering wirengé pengajian kula mesti paham. Donya kuwi dilambangno karo bayaran, tak baleni. Akhirat simbolé ganjaran. dunya simbolé bayaran. Ayo saiki aku tak kok wong remen sampean kira-kira seneng di, cara duwe mantu ngono sing pinter golek ganjaran karo pinter golek bayaran. Halo? Halo? Bang Gandi sampean duwe mantu loro. Sing siji ustadz, si cine camat ini zaman kumpul-kumpulan no PKK arisan muslimatan kira-kira sih buat cerita-cerita no bangga-bangga no mantu musing ustad apa sih camat seneng di oleh mantu santri karo pegawai negeri corong misoh <tuk> radoso tak pisoi gue ya Iki le kesalahan besar masyarakat Indonesia yang rata-rata pengen anak itu jadi pegawai negeri kape sampai lewat penerimaan CPNS bingung ya kuwi wangi rak lebu tau adol tanah adol sawah gue daftar pegawai negeri kesalahan besar halo halo ada naik sama nih tung sing tenanan tung sing tenanan pancene yo gaya dewe mantu priyayi ngene iku gaya. Kerjane no kantor. Dal mulai sore sepatuan, dasinan, nggawa koper, rambune wangi. Heeh. <tuh> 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 paling ngene. Ya oleh gayane tok, sepurane ya. Paling bayarane 4 juta, sak tunjangane 5 juta. Petang juta, 5 juta. Lha nek mantumu sing santri, dadi ustaz. Ya pakaian nek yo ronda marot modol tapi gelem ngulang no TPK no madrasah rasa bayaran rapopo tapi dia kan gelem bek kerja serabutan ora oh, isin mergawe apa wae santri kan ora patek duwe isin ambok <tuk> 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 kon adol bakso mie ayam tahu tek sego goreng go bebek ra isin lho kuwi penghasilane suwengi nek rondo rame iso 500.000 lha nek 10 dino gak 5 juta Lah nek sakulan pira? 15 juta. Anggitmu. Lah sing mau sing pegawe meng mek 5 juta lah nek butuhane pas awake kurang nundi pelayune. Nyolong. Lah iya. mantumu dadi santri mau gelem karo mulang karo nyambut gawe model ngono halal, Oleh akeh-akeh barokah. Menulo, opo santri sing model ngene iki? Lene. Kowe iki kok ojo kliru to. Niku simbol walal akhiratu khairul laka minal ula. Tapi rata-rata ngono kok wong. Saman misale lek like, ape bangun omah ngono anu ya. Sing mbok rencanakno ki bangun omah sing mesti ditinggalkan selamanya atau akan ditinggali selamanya. Loh, ora mikir to. Saman misale ngrancangno mbangun omah. Ngono ku sing sampean pikir sama rencanakno omah ten suwarga napa omah ten donya? No. Sing bener ya karo karone, ya yo, ya duwe omah no jenu, ya duwe omah no suwarga. Lah ngoten to nggih? Ayo to jawab. Sing bener ya karo karone, ya duwe omah no remen, ya duwe omah no suwarga. Lah ngoten to nggih? Saiki yes. aku takok sih ndek berpikir waras, berpikir cerdas. Apik endi to? Omahno dunyo karo omahno suwargo apa Endi? Lebih indah mana rumah dunia sama rumah di surga? Surga. Tapi anggaranmu apa Anggaranmu gue bangun rumah suwargo karo gue bangun rumah dunyo apa Sampaian waras. Padahal omah dunyo itu sa sapi api ekoyopo pasti akan saman tinggalkan selamanya. Lekwes ditinggalkan selamanya, rauh no manfaate, babar bisa rauh no manfaate. Cendelo sitok ira katot toh. Eh? Eh neng, ngapain mati neng? Pesen, engkau lemari kuseng jatiku wandel engkau katot no yoh. Eh neng, ngonong-ngonong. Lah, iyo, bakal helm-helm isa pirang-pirang mati orang yang helm kok. <guluh> Tapi ngono anggarannya kok nganti ratusan juta. Lho sementara oma sing ngape deng goni sa alawase Oma na swargo mikir sampean Sama nki rencanane ne sido na mboten to? Sido? Tasek, ngga ada rencana niku tasek to? Lho temriku mpun enter Gak apa-apa dareng? Gak apa-apa nambang Nggih nyelengi nggo bangunana mawon, nggo no ngumpulna material, kaya jumatang niku lho Pak, nyemplung ing Kota Amal, niku nyelengi nggo tuku material napa ana. Kuwi transfer nggo persiapan tuku tanah napa no, tuku lahan neng kono, golek panggonan neng no, kono, tuku bangunen-bangunan, no, bangunan-bangunan, bahan bangunan neng kono, tuku material neng kono. Transfere ya kuwi nek pas Kota Amal. Niku pira sampean nyemplunge? 1000 kuwi nggo <sum> Sa bangunana, no, <tuh> Pak. Boleh Pak Kusito tambah nyublesi bokongmu niku. wis njangkep bolong nisan. Eh. Lah, kok aku pesen bola niku wae sampeyan saring-saring dhewe. Mulane nyuwun pangapunten sanget nggih, ngomong e rondo. Yo ngene iki ngomong e, saestu nyuwun pangapunten agung. Nggih. Eh, wong ngomong ambe wong remen nggih ambe piye. Saestu tindak meneh kula kathah ngomong e niku mesti kathah klirune, kathah silehe, kathah salah e.

<applause> اللهم ثبت إيماننا ونوّل قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم أظننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة وحفظنا بالتقوى والإستقامة وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاد ولا حول ولا قوة إلا بك

ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين له ما بخika شاءلهها إ عند أصلكات ب سلام عليه مرحمة الله وبرkat.